Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Al-Zamzami rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulama al-misair salihin. Dan fi nadmi ilmi tafsir al-anqal. Alhamdulillah. Jadi kita sudah membahas tentang haram menerjemahkan Al-Quran dengan lafaz selain Arab. Wa tahrumu qira'atun wa an bi yutarjam, dan diterjemah juga haram. Kenapa haram? Niku faidatun napa? Karena dengan adanya terjemah dan ahli bahasa niku dapat menghilangkan ijazul Quran. Dari segi balaghahnya sudah berubah. Mana zaman mantun ngawas tafsir, maca Quran secara langsung. Kali maca terjemahan iku beda. Teng ati niku tendangannya beda. Saman paham Al-Qur'an nggih ngaji tafsir. Maca Quran niku teng ati niku mak jleb. Tapi nek maca terjemah kadang niku koyo ampang. Ampang beda. Jadi ijaznya ini bisa berkurang atau hilang. Tapi nek kita niku membaca Arabnya niku wonten perbedaannya juga. Niki teng syarah nggih wonten al-farqu baina tarjamah wa tafsir wa ta'wil. Nek terjemah niku tabyinul kalam. Terjemah niku menjelaskan kalimat. Niku nek terjemah niku ngoten. Kalau tafsir, niki nek bedane tafsir niku adalah mengambil suatu kalimat atau lafaz yang paling mirip dengan bahasa Al-Quran tersebut. Mungkin tafsir Al-Quran terus dijelasno panjang lebar ngalur ngidul gak karu-karuan. Niku mboten tafsir, ngelantur. Yang dinamakan tafsir niku mencarikan lafaz yang paling mirip dengan Al-Quran niku. Niku penjelasannya Gus Ghafur ketika wonten kuliah Jumat teng MGS niku. Yang dinamakan tafsir adalah memilih bahasa yang paling mirip dengan bahasa Al-Quran. Makanya nek teng tafsir jalanan ai niku. Ja'a ai hadoro. Ngoten-ngoten niku lho. Niku disebut tafsir. Ataupun panjang lebar keterangan mboten tafsir niku. Penjelasan. Niki at-tafsir at-taudih li kalamillahi ta'ala. Menjelaskan. Menjelaskan dengan bahasa terjemah. Makanya tafsir paling simpel tentang Al-Quran tafsir Jalalain niku. Tafsir Jalalain paling simpel. Man Al-Quran kan dari sak monten. Tafsir Jalalain nggih sak menten. Karena bahasanya yang termirip pun setelah itu udah ganti bahasan ayat seterusnya. Itu yang disebut tafsir. Lah nek takwil ayakun al-kalam muhtamilan lima'anin. Kalimat ini memiliki beberapa kandungan arti. Ada makna lugas, ada makna majas. Nek kita balaghah nggih. Maknun nggih. Lafaz memiliki beberapa kemungkinan terjemah. Nah, ini memilih bahasa dengan makna terdekat niku disebut napa? Takwil atau memakai makna yang lebih jauh. Yang lebih mudah difaham. Contohnya yatullahi fawqa aydihim dimaknani kekuasaannya Allah. Lah nek takwil birra'yi niku mboten asal. Menurut penelitian saya niku mboten asal. Lah sampean sapa? Bagi saya ini artinya sampean sapa? Nek mboten berdasarkan ayat lain atau hadis niki namine napa? Menjelaskan tanpa ilmu. Al-ifta' bi ghairi ilmin niku haram. Memberi fatwa tanpa adanya ilmu niku haram. Mangkane teng Al-Qur'an niku mboten asal sembarangan nerjemah saenake dhewe. Mboten asal. Wala taqulu 'alallahi ma la ta'lamun. Napa ayatin. Mboten asal. Genteng syarah wonten. Titik. Al-iktu utawi bundelan al-awwalu kang kawitan. Sing niku apa?
kadaka kok dina mengkono haram bil makna kelawan makna wa ayyufassara lan yen ditafsir Al-Qur'an bi ra'yi kelawan pendapat wala ta'wilahu lan ora haram napa nakwil Al-Qur'an faharira monggo niti-niti sapa sira al iktu tawi bundaran al-awwal kang kawitan mak perkara yarji kang bali apa mak ila nuzuli marang temurun Al-Qur'an zamanan apane mongsone wa makanan panggonane. Penjelasan yang pertama yaitu menjelaskan tentang Al-Qur'an dari segi waktu dan tempatnya. Waya utawi ma yarji'u isna asyara ikon rolas nau'an apane maceme. Ada 12 macam. Al awal utawi kang kawitan wasane kaping pindho. Pertama, dari segi tempat ada yang disebut surat Makkiyah, ada yang disebut surat Madaniyah, Madini. Al awal utawi kang kawitan wasane kaping pindho iku al Makkiyu surat atau ayat bangsa Mekah wal Madani lan bangsa Madinah. Makiyatun maqabla hijratin nazal. Makiyuhu utawi surat Makiyai Al-Qur'an. Makiyu utawi surat Makiyai Al-Qur'an. Atau bangsa Mekah Al-Qur'an. Sing diarani surat Makiyah atau ayat Makiyah niku napa? Mak iku perkara qabla hijratin ing dalam sadurunge hijrah. Nazala temurun apa mak? Ayat atau surat yang turun sebelum Kanjeng Nabi hijrah disebut ayat atau surat Makkiyah. Wal madani utawi surat kang bangsa Madinah ma iku surat atau perkara ba'da ing dalam sawise hijrah ma iku perkara ing dalam sawise hijrah yang disebut surat Madinah adalah surat yang turun ketika Kanjeng Nabi sampun hijrah. Makanya tanggalnya tahunnya gitu jelas. Makanya yang badhe ijtihad harus tahu ayat ini lebih dulu dari ayat ini. Ayat ini lebih dulu dari ayat ini. Hadis ini lebih dulu dari hadis. Mboten asal serampangan ono ayat ono hadis morot waduk dadi siji. Mboten asal. Niku gak ngerti berarti. Kudu ngertos. Oh, ayat ini lebih dulu dari ini. Makanya termasuk kewajiban pakai cadar. Kanjeng Nabi mencium salah satu istrinya kemudian sholat tanpa wudu. Ulama kan beda pendapat. Ini setelah ayatul hijab napa dereng. Nah, ini kan bisa menimbulkan perbedaan. Makanya menurut Maliki jempok bojo ngambung bojo mboten batal, menurut Syafi'i batal. Karena menurut Imam Syafi'i hadis ini terjadi setelah ayatul hijab, berarti ngambung kena kudunge kena cadare. Makanya Kanjeng Nabi mboten misah wudu. Makanya jempok bojo batal. Niku berpengaruh niku serampangan bujet kabeh. Wal madani utawi surat Madani. Ini ada berapa surat dirinci teng mriki. Awwalatul Qur'ani iku surat kawitan lorone Al-Qur'an. Napa surat lorone Al-Qur'an iku? Surat Al-Baqarah kare Alu Imran. Niku turune ketika Kanjeng Nabi sampun teng Madinah. Ma'akhirataihi sertane akhir lorone Al-Qur'an. Napa akhir loro? Kula dibrobi falak kula dibrobi nas. Nggih. Wa huma al-muawwidatain. Nggih, kula dibrobi falak kula dibrobi nas nalika Kanjeng Nabi kena santet niku. Santet niku ngono berarti. Kanjeng Nabi kena santet. Terus Kanjeng Nabi diruqyah kali napa? Kula dibrobi falak kula dibrobi nas. Wa kadzalan kadil mengkono madani wa kadzalan kadil mengkono awwalatul Qur'ani ma akhirataihi al-hajj utawi surat hajj. Saman buka teng firisi Al-Qur'an mengke wonten surat al-hajj niku mudune tabak iku anut apa al-hajj. Nah, surat al-hajj niku nggih madani.
Maidatun surat Maidah. Ma'ama sertane perkara talat kang nyandingi apa ma nopo sing nyandingi surat Maidah. Surat Nisa. Surat An-Nisa niku nggih. Samantune Al-Maidah niku napa surat An-Nisa. Niku nggih termasuk madaniyah. Anfalu lan surat Al-Anfal. Kulil anfalun. Baro'atun lan surat Baro'ah. Baro'atun minallah. Warra'tu lan surat Ar-Ra'tu. Ar-Ra'tu artine bledek. Ning mangane terus napa? Nek ana wong nazak gak mati-mati, wacane surat Ar-Ra'tu. Nek pancen urip nggih urip, nek mati nggih mati bledek. Nah, tapi wonten sebagian kanca niku ojo diwacakno iku sakno kaget kok. Kaget. Kadang dia nggak ada perewangan mati angel mati ning wacakno niki. Perewangane ngen ucul. Perewangane wedi diwacakno bledek. Nyengkre prewangan terus mati. Wal qital lan surat qital. Mergo napa ketika Kanjeng Nabi dikenging sabar ketika teng Madinah. Diani aya koyo napa mboten asal bales. Karena belum ada perintah untuk perang. Ketika Kanjeng Nabi teng Madinah baru ada izin perang. Surat qital niku ketika Kanjeng Nabi sudah di Madinah. Wa taliyaha lan perkara kang nyandingi perkara lorone napa? Ar-Ra'd wal qital. Napa perkara loro? Al-Fatah wal Hujurat lan surat Hujurat. Al-Fatah surat Fatah. Inna fatahna laka fatah mubina nggih. Wal Hujurat wal Hadidu lan surat Al-Hadid wan Nasr lan surat An-Nasr wal Qiyamatu lan surat Kiamat. Lam yakunil ladzina kafaruni wa zalzala lan surat Zalzalah wal Qadar lan surat Inna anzalnahu fi lailatul qadar wan Nur lan surat An-Nur wal Azab lan surat Azab. Surat Azab. Azab niku beberapa pasukan. Hizb kelompok. Wal Mujadalah lan surat Mujadalah. Wasir lan lumaku sapa sira ila tahrimi marang ngaromaken wa ya utawi at-tahrim dakhilah iku malbu ing dalem madaniyah. Napa tahrim niki? Niku nggih niku teng sarah dijelasaken wadzalika sab'u suwarin. Nah, sing mengharamkan itu ada 7 surat. Al-Hasyr, Al-Mumtahinah, As-Saff, Al-Jum'ah, Wal Munafiqun, Wat Taghabun, Wat Talaq. Niki 7. Niku sarah niku wonten nggih. Teng ngandhap niku lho. Ilat tahrim niku ada 7 surat, semuanya madaniyah. Wa ma utawi perkara ada kang liyane apa mahada ing ikilah madaniyah huwa ya ma ada hada al-makkiyyu iku bangsa Mekah. Selain surat-surat yang disebutkan tadi disebut surat Makkiyah. Ini kita ngandap wakilah Ar-Rahman wal Insan wal Ikhlas wal Fatihah minal madani. Nah, ada menjelaskan bahwasanya Ar-Rahman, Al-Insan, Al-Insan, Al-Ikhlas, Al-Fatihah ini termasuk surat madaniyah. Al-Asah menurut qaul yang lebih sahih niku termasuk Makkiyah. Alalladzi ing atase qaul pendapat sahih kang sahih. Apa qaul? Bi kelawan alladzi
alal ladzi ngatas perkara saha kang saha bikelawan alladzi apa al marwiyu perkara kang diriwayataken. Ya ngoten dadi wonten pinten surat Makkiyah surat Madaniyah niku niki wonten nggih wa ada alladzi dzikra min as-suwar wa huwa 85 suratan 85 surat. Suratul Quran kulluha mi'atun wa arba'a asyara 114 nggih 114 nggih 29 114 Al-Quran nek biasa teng tafsir jalan kan wonten ini berapa ayat terus Makkiyah napa Madaniyah nek teng tafsir jalan wonten ana usal surabi al-hadar was safari ana utawi warna asal sing nomor 3 rabi lan kaping 4 al-hadari iku pang bangsa omahan was safari lan bangsa lelungan min ayil Qur'ani setengah saking pira-pira ayat Al-Qur'an. Dari beberapa ayat-ayat Al-Qur'an ada yang safari, ada yang hadari. Was safari utawi ayat kang bangsa lelungan ke ayat tayammum iku kaya ayat kang jelasaken tayammum. Fatayammamu sa'idan thayyiban nggih. Ma'idatan ing dalam surat Ma'idah. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati niku. Bidati jaisin ing dalam tanah dati jais. Ketika Kanjeng Nabi teng daerah ngriku golek patos banyu mboten enten terus diperintahkan untuk tayamum. Fa'lam mongko ngerti sapa sira. Auhiya utawi ayat tayamum bil baida iku ing dalam tanah baida. Wonten sing mengatakan ayat itu turun ketika Kanjeng Nabi di Baida. Ngene ku Dzul Khulaifah dekat dengan Madinah di jalur Mekah. Sumal Fathi nulis surat Al-Fatah. Ini nazalat fi qura'il ghamimi ing dalam pinggire jurang. Surat Fatah. Napa surat Fatah? Inna fatahna laka fatham mubina. Ya mane wong yaktafi kang niti-niti sapa man ing tariqahum. Wong sing niti-niti. Kan? Napa sakniki? Wabi minan nggih. Nggih. Wabi mina lan iku tetep ing dalam tanah Mina. Ittaku utawi ayat ittaku. Ittaku yauman turja'una fihi ila Allahi tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Niku ketika Kanjeng Nabi teng Mina. Wa ba'tulan ing dalam sawise itaku yauman utawi lafal yauman. Wa turja'una lan di lafal turja'una yauman turja'una. Auli hadza auli nyandingono sapa sira hadza ing iki al khatma ing pungkasan ne ayat al-khatma ing pungkasan ay khatmil ayat wa nuzilat yauma fathin. Diturunkan di hari Fatah ay Fathu Makkah
Napa niku? Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi niku. Amanar rasul niku turune ketika Kanjeng Nabi di luar kota, di luar Madinah. Berarti ini bisa disebut makiyah, bisa disebut safari. Ila akhiri surat Al-Baqarah, cuma kemarin akhiri surat Al-Baqarah. Pundi? Wa yauma fatinan ing dalam dina fatu Makkah, amana rasulul akhir surat mana akhire surat Al-Baqarah. Ya saulu wong kang akeh takoni. Wa yauma badrin ing dalam dinane perang Badar. Perang Badar. Alhamdulillah kula nggih nate teng Badar. Kali rombongane Syekh Muhammad Ismail Zain waktu Ramadan. Suratul Anfal utawi surat Al-Anfal. Ma'ahadani serta ikilah perkara loro khosmani. Hadani khosmani niku ayat niku nggih turun ketika teng mriku. Tabak wamalan perkara ba'dahu ing dalam sakwise Al-Anfal tabak iku anut apa mabakta. Dan ayat setelah surat Al-Anfal niku nggih turun ketika Kanjeng Nabi di luar kota. Faina nazarat waqtal mubarazah. Hadani khosmani niki turun ketika Kanjeng Nabi lawan tanding waktu perang. Anna hadani khosmani ila qawli al-hamid nazarat fi Hamzah. Niki turun tentang mengomentari Sayyidina Hamzah bin Abi Thalib. Ilal hamidi marang ayat al-hamid. Suma in aqabtum nuli ayat in aqabtum. Lamun ngukum sira kabeh fa aqibu mongko ngukum sira kabeh bimislima kelawan sepadane perkara ukiptum kan dihukum sira kabeh. Kados napa Sayyidina Hamzah niku kan nggih dimutilasi Sayyidina Hamzah. Dodone dibedel nggih. Atine dicupuk. Kanjeng Nabi sangat sedih. Paman sing bela Kanjeng Nabi malah dipateni secara mengenaskan. Bi Uhudin ing dalam ghazwat Uhud. Niki ayat safari. Nah niku rata-rata perangi Kanjeng Nabi niku dekat Madinah. Di luar Madinah tapi dekat Madinah. Itu bukti bahwa Kanjeng Nabi niku bukan menyerang tapi diserang. Lah nek perang itu Madinah, rusak Madinah. Makanya dihadang di luar kota, di dekat kota niku. Berarti Kanjeng Nabi nyerang apa diserang? Diserang. Tapi yang banyak tuduhan adalah umat Islam itu teroris. Mboten umat Islam ini ku diteror teng Myanmar. Terakhir saat ini teng India. Ini ya Allah, muga-muga umat Islam ini ditolong kali Allah. Wa arafatinan ing dalam pira-pira tanah Arafah. Rasamu padha nulis sapa sahabat ing al-yauma akmaltu lakum dinakum. Al-yauma ing dalam dina iki akmaltu nyempurnakna sapa ingsun Allah lakum marang sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Hari ini al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati. Nah, niku para sahabat seneng. Wah, Islam sempurna, seneng. Abu Bakar nangis. Akhirnya Abu Bakar disenani kali sahabat-sahabat akeh. Kabeh seneng kok sampe nangis. Terus Abu Bakar ngeten. Loh, nek Kanjeng Nabi agama Islam ini sempurna berarti tugas Kanjeng Nabi sudah selesai. Nek tugas Kanjeng Nabi sudah selesai, Kanjeng Nabi akan kembali kepada Allah. Berarti Kanjeng Nabi akan meninggalkan kita. Berarti kita akan ditinggalkan Kanjeng Nabi. Abu Bakar nangis terus sahabat liyane melok nangis kabeh, nangis bareng. Kanjeng Nabi mau meninggalkan kita. Jadi kecerdasannya beda ya. Sahabat-sahabat liyane wonten ayat ini seneng. Oh Islam sempurna. Tapi Abu Bakar berpikirnya lain. Nek tugas Kanjeng Nabi sudah selesai, Kanjeng Nabi akan meninggalkan kita. Kita akan ditinggalkan Kanjeng Nabi. Abu Bakar nangis. Akhirnya sahabat liyane asal guyu-guyu melok
melok nangis. Wa ma dzakarna haunal yasir. Wa ma utawi perkara dzakarna kang nutur sapa kita hauna ing dalem kene al yasiru iku perkara kang sithik. Yang saya sebutkan di sini sedikit. Nek kepengin lebih jelas nggih belajar tafsir. Hanya sekedar contoh-contoh sekilas. Wal hadari utawi ayat hadari wuku iku utawi tumibani al hadari katsirun iku akeh. Karena Kanjeng Nabi lebih sering di Madinah daripada keluar kota. Anaul khamis wallahu alam. Bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.